Video ini mengandung adegan dewasa bolo. Esok olahraga, sarapan, terus nek sore nyenengke bojone. Halo bolo, dadi ceritane iki pas prai iki esok iki aku ceritane ya karo olahraga ben rakaku awake bolo. Nek wis berumur ngene iki boyoke wis lekas cenut-cenut nek ora diimbangi olahraga ya enggak mampu iki. Bariku aku langsung sarapan wae nang nggone lek megu iki sambel bawange josis karo bakwane dicocol-cocol ngene iki jan masuk. Bar olahraga terus sarapan mau ki aku balik terus ameh gawe telenan bolo. Iki saka kayu jati bolo telenan iki. Iki lagi tak pasai ben alus terus engko ameh tak ukur kuwi engko rencanaku ukuran iki 30 kali 20 ngono wae wis ombo lagi wis dadi terus tak bur ke mau langgo videone neng selanjutnya ya bolo. Lagi sore niki ceritane bojoku ki poso kayak buka niki njaluk bakso lagi nyang Solo bakso remaja sing jari niki enak lagi aku nyoba neng ya jan masuk bolo. Nah, kuwahe sedep. Terus neng kene iki ana iki no bolo daging sapine. Sabare jajan bakso neng bakso remaja mau iki neng alun-alun sebelah utara bolo. Alun-alun Solo lah pas yo neng kene iki ana pasar malam. Engko ameh parkir terus ameh mampir bolo. Lah iki nggon permainan-permainan bolo. Iki lempar kaleng iki. Iki nek iso nibo kabeh entuk hadiah. Ngono kuwi bolo. Yo neng pasar malam permainane ngono kae bolo. Sing rame yo ono, sing seru yo ono, permainan anak-anak yo ono, wahana numpak-numpak ngono kuwi yo ono bolo. Sakbare saka pasar malam mau iki aku mlaku-mlaku neng dalan Slamet Riyadi engko terus mampir lingguh-lingguh nongkrong neng ngarep rutan neng rutan Surakarta kuwi bolo. Lah iki nggone kene iki ya penak bolo. Iki ngarep iki ana kursi-kursi ngene iki sing iso dinggo-lingguh bolo. Nah sing tak maksud adegan dewasa kuwi bolo yaiku gandeng wis rodok berumur ki ya harus diimbangi dengan olahraga. Terus ben ora penat bolo neng kesibukan kuwi wae ya butuh refreshing barang lagi ya karo mlaku-mlaku neng daerah Solo. Dadi nggonku kuwi nyang Solo kuwi kurang luwih sejam bolo. Dadi kan neng daerah Gunung Kidul sing mepet karo Sukoharjo, terus nek perjalanan neng Solo kuwi kurang luwih sejam. Dadi nek yo sih oke lah nek melaku neng Solo. Terus neng sepanjang jalan Slamet Riyadi ki bolo wis neng pinggir-pinggir dalan kuwi tempat nongkrong ki waki saiki cah nom-nom ki do nongkrong neng kono. Lagi aku golek neng kene wae sing gratis iki mau tuku es teh karo nongkrong neng kene iki bolo.